tawang maku nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe SMS ramesi yen telepon malam mangkel aku mangkel yang kebato pipimu mesti tak jiwel lali janji kandane alesane semangat nolak semangat yang disane dhewe kok ora semangat andane kok jebule tanggamu iki ayu-ayu Cil wah yo ayu-ayu wong kene iki sing enom nomor 6 ketok ayu-ayu tuwa war tuwa ketok nyaprut kok iso Wahyu Manunggal lho iki. Heeh. Ketoprake dhewe tanggane dhewe. Heeh, ketoprak desane dhewe ya iki. Andane nyanyi ki iso nyanyi ora? Wis sik tekan ndi mang lali aku kok iso. Janjane kowe ning ngendi? Oh. Gelagatmu saja nyupriyan. Atiku hati-hati Cil. Iki lho sing lungguh ning lemah-lemah iki pediku kok ndelok ketoprak iki wedi nak kenek penyakit. Lah penyakit apa? Penyakite Little Bone Mood. Penyakit Little Bone Mood itu penyakit apa? Inggris. Little Bone Mood, silite gatel klebon semut. Matane kok. Engko nak mundhak dekon tuku es pop anake iki kena apa nidar sini. Iki lho kena penyakit Little Bone Mood. Kok iso pokoknya seger waras gitu Bu. Amin. Jan tok ndi? Kanthi lali kowe. Tak SMS rambalesi. Yen tak telepon malah kok pateni. Tobil audio. Aku mangkel yen kebathok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wonge sing ora gelo kandung kandhan kowe ora ngono janjane kowe gelagatmu saja nyupriyani atiku sujono kowe
seneng karo wong lanang liya. Assalamualaikum. Walah. Kowe takku kok. Lah kowe apa kowe nak kowe nak aku. Yo nek kowe nak aku kok. Assalamualaikum. Kowe takku. Nak kowe nak aku. Wis kowe lah. Kowe aku. Kowe takku. Lah nak kowe nak aku lho. Lah iya aku pengen ngomong wae sing ketoprak kok. Percaya kowe ning kene sing kowe sing duwe ketoprak. Lah iya kowe pengen ngomong. Pengen ngomong kok. Kowe nak pengen ngomong ki nganggo aba-aba to Cil ben aku ora bingung. Lah bobone apa, Go? Aba-aba cerit ngono lho. Berarti cerit kowe nak kudu omong iki omong cerit, nak aku kok kudu omong tak omong cerut. Ya wis kowe sik lah. Aku sik ya maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing jawab salamku diparingi panjang umur amin Allahumma. Amin. Diparingi kesehatan amin Allahumma. Amin. Muga-muga serut. Mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. cerit. Mundur. Barakallah sowan ning desa Wangklu Mojo Wetan terus nggih. Cerut. Nggih alhamdulillah barokah. Ketoprak waju manunggal perdana sowan ning desa Mojo Wetan. Cerut. Nggih mugi-mugi batoni. Muga-muga aja nganti. Lah terus. Sok omonge kowe takku kok sok. Iku nglarakno ati aku tak salam sik. Ya wis lah nek ngono ora usah ono salam kok. Assalamualaikum cerut. Waalaikumsalam cerut. Mbok anggap bapakem to piye cerut. Ayo kowe sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok sing kene kok sepi iki mikir apa to yu? Mosok mikir Bang Mekar. Ora. Ora kok sok. Ning kene ana Bang Mekar apa ora? Blarah kene iki blarah. Nak ning kene dina apa? Dina Kemis. Kemis berarti wis lolos Bang Mekar iki. Iya. Lah nek ning kono dina apa, Go? Rebo. Oh, Rebo. Alhamdulillah. Heeh. Barakallah sowan ning desa Mojo Wetan sing lanang ganteng-ganteng, sing wedok ayu-ayu, ning sayang siji. Sayang siji apa? Panggone ning pinggiratan. Iki apa degelan ngiras-ngirus dadi tukang parkir iki. Ayo. Ya ora kok tukang parkir durusi dhewe kok sok. Iki acarane apa, Cil? Acarane sedekah bumi Go Teguh. Sedekah bumi dongaku ora akeh-akeh. Dongamu piye? Muga-muga sing dadi petani muga-muga subur panenane. Panenane turah-turah iso nggulunga Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Ngosik. Sik. Apa? Ora adil. Lah kok iso adil? Ora adil lem donga piye lem donga? Muga-muga sing dadi petani panenane berkah barokah melimpah ruah turah-turah golonga Mekah lan Madinah. Lah nek sing ora ndek sawah ame panen apa? Iya ya, cah iki kok pinter cah iki. Sing ora ndek sawah panen apa jek takok aku. Ora adil lem donga. Ya dongaku muga-muga putra-putrine wong Mojo Wetan dadi putra-putri ingkang saleh-salehah. Amin Allahumma. Ora adil nek ora adil. Kok iso ora adil? Ya nek duwe anak, lah nek ora duwe anak terus piye jeke? Wong kene ana sing ora duwe anak. Berarti dongaku ora adil ya. Ora adil kok sok. Ya maksude iki aja ora adil-adilno ngono. Kabeh wae ngono lho. Maksude iki muga-muga sing dadi petani, apa iku petanine subur makmur. Sing dadi pegawe muga-muga mundhak jabatane. Sing dadi pedagang muga-muga laris dagangane. Sing nandur pari muga-muga tukul suketeki. Lho. Suketeki iki sukule ya pan. Suketeki langsung disempret ngono. Salam kowe salam. Salam. Assalam. Kurang gede kok bayaran akeh kok iso cilik gedekno.
Suaramu gede no. Assalamualaikum. Kurang gede. Kok iso malah macan metu yamene lho kok iso. Suaraku yo samene iki kok so. Ning alhamdulillah aku seneng banget sowan ning desa Majawetan. Majawetan. Walah wong wedok kene iki ayu-ayu. Tak gunggung bolak-balik. Sing wedok kudungan kabeh. Ah kae sing enom kudunge ireng, lambene ireng ketok cantik. Heeh. Biru. Destere melok biru ketok ayu. Malah wingi mbokku sini-sini wong. Mbokku sapa? Mbokku. Mbokmu. Ibuku. Lah kene no. Wingi ndelok ketoprak kudunge rupane ijo, lambine rupane pink, desere rupane biru, sandale rupane putih. Tak pikir-pikir malah koyok gendeng lumutan no. Kayak iki lho. Ya terae mbokmu kebangetan ora iso setil. Iya wong kene iki percaya skincare iki skincare larang kabeh. Lho kene iki larang kabeh skincare. Skincare krim siang, krim malam. Ya, MS Glow 1 paket 250 lah iya to yu. Yo kene ya percaya larang kok so. Beda neh karo mbokku. Mbokku iki wong aneh kok. Mbokmu ya nggo skincare apik kaya wong kene ngono. Wong kene lah krim siang, krim malam. Mbokku malah krim sandi Allah. Ana piye iki Andi Allah? Apike dadine pelontang-pelontang kabeh. Berarti mbokmu kaya tekek. Mbokku kok mbok arani kaya tekek. Mbokku kaya tekek ya wingi mbok demeni ngono kok iso. Demeni piye? Iki kene nggonku ning omahku ra mulih-mulih. Ayo selawatan, Cil. Selawatan muga-muga pikantuk barokah. Barokah sing nanggap, barokah ketoprake. Nek trimo selawatan aku ya kecil lah wong kene lulusan pondok kok. Pondok Blora piye wong iki ya ana pondok kok so. Pondok pesantren iki ta? Pondok apa iku? Jenenge napa, Bu? Pondok bersalin iki. Malah salin, pondok bersalin. Kok iso. Selawatan sing piye kecil aku. Ndongakno sik lagi selawatan. Ya muga-muga badhe nimbali ketoprak wahyu manunggal mugi-mugi rezekine tambah akeh nggih Pak Bu nggih. Nggih sehat sedaya. Dan munggah haji sedaya nggih. Nggih, amin. Nek sakmene munggah kaji Mekah iki sesek. Ya ora apa-apa ngono jembah. Jare sapa? Ke tau munggah kaji apa piye? Ora aku ndelok nang YouTube kok. Diangkrek. Selawatan sing piye iso. Aku percaya wong kene iki mayoritas santri kabeh. Ya. Tak tese. Tes. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Walah jamaah. Oh jamaah alhamdulillah. Masya Allah. Sing guyu untune ditutupi hati-hati. Kene. Wingi tanggaku delok ketoprak guyu ditutupi nganti irung, sesuke semaput. Lho, kok iso? Mambu abape dhewe kok. Oh alah. Ngono iya. Selawatan sing piye? Sing judule Allahul Kafi ki iso. Wah, Allahul Kafi. Iso aku. Sing ngene kae nadane Mas. C. Anane nano Allahul Kafi kertas Bu. Kertas. Ini marjine didudono. Iya. Nanane nano lah kok iso tekan nunuk bereng iki lho. Nunuk bereng iki lho. Matane lagi iki wong ketua ketoprak ra kajen blas. Lah nek ora ning dhuwur ya ora ngarah ngaplok kowe kok. Cangkemku ditaplok ora nek lek kundat piye iki, Jek. Piye dunungane iki? Endi kundat? Oh, olong jangketan. Alah, Tet, kundat kan. Kundat. Kowe ngerti kurang kundat itu kanyeben. Bedane apa wong lanang kanyeben karo wong wedok kanyeben? Bedane apa? Anak wong lanang iki kaya kundat ngene iki. Ya, ngene. Anak wong wedok dhewe. Ngene. So kanyeben kok kene iki apane? Ngempet pipis bisa. Ayo, selawatan ya. Aku ki piye? Penake piye? Ya sik ta. Keduwiran kok iso. Allahul Kafi Rabbunal Kafi Wasatanal Kafi Wajatanal Kafi Iso aku iso Bikulil Kafi Kafanal Kafi Wanikmal Kafi Alhamdulillah. Ceng iso? Iso. Nyanyi wong loro. Duet nyanyi wong loro. Oke. Iso. Bar aku terus kowe. Paling ora melok nyanyi ya. Melok nyanyi. Nyanyi piye? Awakmu nyanyi. Siap apa piye? Yo awakmu iki paling ora melok bengok. Melok bengok. Bengok. Aku nak nyanyi kowe bengok. Ya.
Allahul kafi Rabbunal kafi. Hoi. Bengak. Allahul kafi Rabbunal kafi. Hoi. Masa Allah. Piye nelekku teguh kok iso. Bengok kok malah bengok ngono. Piye lah jare muni piye cangkemmu Ora bengok. Kowe iki ora. Maksudnya kowe nak nyanyi lambemu ku padhakno lambeku pepetno. Lambemu karo lambeku pepetno terus Ben kembar suarane. Suarane ben kembar. Ya, isa ya. Isa. Jan suni-suni wong. Ora sing Allahul kafi Rabbunal kafi sadanal kafi. Allahul kafi Rabbunal kafi sadanal kafi sadanal. Bener ora? Bener ora aku teguh. Pepetno. Wis tak pepetno pol. Allahul kafi Rabbunal kafi sadanal kafi sadanal. Seger mesti. Sekarat kowe. Lah kok iso sekarat? Lah omongan mepetno terus tongi kelek iki lho kok iso. Ambune apa? Walah ambune cerentok kok iso. Iki mang take deodoran. Sing bener sing piye go teguh. Ya maksude kowe iki nak nyanyi iki maksude nyaut ngono lho. Berarti nyaut ya. Ora kok iso mbok cepok engko lak malah mborok iki. Berarti kowe nek nyanyi saut. Ya. Allahul kafi Rabbunal kafi satem. Bener ta? Allahul kafi Rabbunal kafi sadanal. Ocel. Iki piye to? Piye nek tak kandhani apa ora? Engko tak pateni ning kene. Lho, ono pasukanku sisan modar kowe engko. kowe aja ketak-ketek karo aku. Ngewo Wani karo aku Pak Denem gawe rene tak uklek-ukleke sikile. Aja ngono, aja galak-galak aku teguh kok iso. Gelem ora? Ora gelem. Nak ora Mbok Siti gawe rene. Makane mbokku nang omah kok iso. Kok iso? Maksude iki nyanyi sing dadi bar aku langsung kowe. Ya, ya. Ya iso ya. Iso. Iso tenan. Heeh, iso. Aja isin-isini wong. Ora tau. Ning kene yo masu manunggal ketoprak apik. Allahul Sido nyanyi ta ora kok iso. kok iso ngono wae kok pecicilan matamu kok iso. Ayo lah, iki tenanan iki. Allahul kafi Rabbunal kafi. Kau sadar. Kok iso? Ya iso. Kok iso ya Cil? Meden ki wong ngene. Iya ya. Allahul kafi Rabbunal kafi. Kau sadar. Kenapa? Nesu rantok ngene. Aku wis iso tapi aku aja dendeni. Lah kok iso malah dendeni ku? Aku wedi kok malah. Mergo banget senengku kok iso. Bos ketoprak kok iso selawatan biring. Lho ya iso no kene kok. Saya dadi ya. Allahul kafi Rabbunal kafi. Qasadanal kafi wajadanal kafi. Likulil kafi kafanal kafi. Wanimal kafi alhamdulillah. Jreng. Soto. Iki nggo parian yo kenek, Cil. Parian. Iso to? So kene parian apa iso? Purwakanti, Purwakawitan nganti tiba mburi. Umpama ngarepe A gurine kudu A, ngarepe I gurine ya kudu I. Iso? Iso. Survei membuktikan. Kayak super deal ya kok iso. Survei membuktikan. Ketok kok kulino ndelok TV kok iso. Biyen ranti tet. Sore iki ramene ngene. Wong maca tanan duwe gawe. Gawene mriyahno desane. Adongano akeh rezekine. Jreng. Amin Allahumma. Amin. Kok malah muni asin kowe? Amin. Urung diuntu. Urung diuntu. Nak rung duwe untu wis gedhe ku julukno nganu metik. Kok iso? Tanpa gigi. Walah. Iso ya? Iso. Tenan ya parian ya. Nandur tepu digawe kula. Bojo ayu nyawisi tangga. Iki tangganem to ngono ya? Iya. Bojone lunga ning Tegal terus dindi-ndiki tanggane. Bener ora? Bener. Baleni. Nandur tepu digawe kula. Bojo ayu nyawisi tangga. Lunga mancing
lak gowo getek raine glowing sikile mlenek sesuk aja delikno ya iki aja delikno wong kene iki ora mlethek nelo lah ndek iki bojomu raine glowing sikile mlethek bojomu ah bojoke penggaweane tandurke ya kok iso neh ya iso tenan pisan kas ya sego pecel lawuhe krupuk enak kuwi enak senengan sego pecel rawuh krupuk senenganku tak ceprot dasem parian kok iso malah enak parian kok panganan tok lah seneng aku ya iku baleni sik sego pecel lawuhe krupuk awak kesel utangku numpuk alung Paris lan numpak dokar apa mang Dian, aku kupingku gak dungu. Alah ketara men aku iki budek. Ya ampun. Kupingku bosok. Kok iso nak bosok iku peme ben garing kok iso. Anggap pari yo. Baleni ya. Iya. Sego pecel lawuhe krupuk. Awakku kesel utangku numpuk. Lunga Paris lan numpak dokar dino Kemis wayahe bayar Bang Mekar kok malah Bang Mekar iki lho lah tak nyocok aja Bang Mekar nyocokno wong kene iki ora Bang Mekar lah apa Bang Setan tunggalmu kuwi Bang Setan kayak ngene iki lho contoh-contoh kaya ngene iki ya bocah cilik iku ketitikane kok cilik besok gede suksese kayak gini iki bocah cilik seneng delok ketoprak gedene besok dadi ketoprak ya ora iso lah kayak iki bocah cilik senengane dolanan motor-motoran sok gede dadi sopir bocah cilik sing manggon ning kene iki sok dadi petugas Bang Mekar lah soalnya ning topo tukang ngambingi wong terus kok iso ayo nyanyi sing penak ditawani njaluke lagu apa Cil nggih Bu nyuwun lagu napa nggih? Lagu apa Bu Aja guyang-guyu nak untu nem garing malah. Gak iso. Tawani kowe jek tak tawani gak. Iki acarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Wis dongaku ora liya muga-muga dadi desa ingkang baldatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Desa sing gemari pahlo jinawe murah sandang murah pangan kok iki awak dhewe isih mlaku neh acarane apa lakone Joko Tani suwanane panitia niki napa Pak Satam Gubuk Asmara sik Gubuk Asmara iki nak ning Pati nak ning Rembang 50.000 anak ning kene khusus kanggo wong Majawetan ora 50 ora 100 pira 20.000 ora apa-apa gak iso diwenehi dangdut sing penak Cil lagune apa Kusumane Ngati ya Kusumane Ngati ya monggo aku jaiponge ndi jaiponge lha kok jaiponge ayo jaipong aku iki pokoke metu kudu jaipong terus pokoke panjake nom-nom cah sinarengan Mas Manunggal saurunge nyanyi DM sini sik Cil iso ora aku yo sing ngekoni wae kowe sing MC-ne. Ke dadi Eko. Eko mantulan son pemantulan suara. Heeh, pemantulan suara. Berarti nak swara ngarep kudu anut swara guri. Guri. Tak jajal. Baik hadirin yang berbahagia. Majawetan. Tonton. Sore hari ini nih bareng bersama Mas Manunggal yang nonton di pager jangan sampai merosot nanti kecantol aku gak wani iku gak kena marawani oh ngene gak wani satu tembangnya ada Kusumane Ati bareng bersama siji nadane ya siji Mas Manunggal yuk monggo Spek Ojing Hati
Gubuk Asmara. Dari Pak Limnas. Nggih. Napa, Mbak? Napa, Mbak? Iya, Gubuk Asmara ya. Langsung ya. Gubuk Asmara. Iya, ket tau nyekel dhuwit 20.000. Gak tahu. Nah, gak tahu aja cekel tak cekeli aku. Saen dilelek ora ono. Gubuk Asmara nggih, siap. Yuk monggo langsung urgent ae ra apa-apa. Heeh, yuk. Pak Limnas, mau tak regani 20.000, diweni 20.000 tenan. Yuk, Gubuk Asmara, Pak Limnas selamat bertugas ya. Yuk, oke kunjuk saka mbae. Lihat
bukan semono sampun kaaturan pinangani pamundutan Mbah Sepuh nggih. Iki ngene Cil. Gedang kripe, gedang rojo ya. Yo wae mengko bengi dilanjutno maneh ya. Ya. Ya monggo lho Joko Tani wis rampung. Tak dulu tak. Sedaya pakaryan sampun siap siaga. Yen ngono tekan kene oleh piye Joko Tani. Pancen tak sengaja. Pun mau ngampir oleh rompong. Mergo lagi wae aku mau mubek menawa sak jambane desa pojokan kene. Tak sawang tanduran sing ana njaba kae kok katon ora iso subur. Jarjane apa kurang ana apa pancen kahanan to Le? Kahanane trae kok ngono. Kok bakon yo tak sama kok tanduran wae jopo kene iki. Padha rasa syukur. Apa kabeh wis perkara kurang apa utawa kabeh iso kahanan to. Yen ngono pas karo dawuhe Simbah Kang. Dawuhe Simbah. Aku dititipi karo Simbah kang wujud manah Paksopati. Yen ngono iki malah Simbah. Wis manah Paksopati. Kene yo. Lagi baik mau aku betok Broto. Aku entuk oleh saka ngersane iki kulon Bathara Guru. Yen tono desa Mojotan iki bisa urip tentrem, kaya murah sandang uga murah pangan. Patene desa Mojotan iki tontonan wujuding Dewi Sri. Kula kan iso kuwi sama dene dalare tegung ya. Kowe tak berarti yo nang ndi mapane berarti Dewi Sri ora usah dadak